Arji menanggapi penjelasan panjenengan bisikan yang kayak orang ASEAN. Ya, apakah itu secara syariat bahwa petunjuk Allah Rasulullah itu menjumpai umatnya sesuai dengan bangsanya? Apakah itu berkaitan dengan syariat itu? Karena Kanjeng Nabi mempunyai kesempurnaan ketika dia berada di orang-orang yang tampan sekali, dia tetap paling tampan. Orang yang tinggi sekali dia paling tinggi. Apakah ketika penjelasan jenengan Kanjeng Nabi seperti orang ASEAN karena panjenengan kebetulan orang ASEAN? Terus pundi ketika seorang ulama yang diridhoi Allah itu orang Iran atau orang Arab ataupun orang Cina, apakah beliaunya akan menjelaskan Kanjeng Nabi itu kayak orang Cina? Nggih, Alhamdulillahirabbil alamin, nggih tambahi ilmu kedhi niki majarman ingkang tanglet. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika ten syariat pun ditetapkan fisiknya. Dados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku boten saged ditiru-tiru oleh makhluke Allah sing setengah gaib, sing gaib. Wong Allah niku maha gaib, pun netapkan bahwa yang tidak bisa dicontoh adalah oleh makhluk-makhlukku yang lain Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadose Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disyariatkan oleh Allah, yang diceritakan oleh kitab-kitab Allah yang sesungguhnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lek lengganiku pasti enten kelebihan sejengkal atau sekilan ini. Jadi Kanjeng Nabi paling dukur. Masih tiange sing sampun dukure ya napa mboten. Lek fisik raut wajah mboten saged Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngepanggi orang Cina dadi wong Cina. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepangge negara liya dadi tiyang negara niku. Ya napa lek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepangge orang-orang hitam. Jadi hitam. Boten niki termasuk enten sing dugi-dugi kula kajeng ngrusak keimanan kula. Cerita nggih ngeten niki perkumpulan mursid-mursid didikane menungso sing boten ngalami, sing rusak kehendak Allah, sing rusak sejarah agama Islam yang dibawa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ditangletaken nggih kados kula ngoten, kula jawab, "Lah ya napa lek sing kepethuk wong basa negro ngoten mawon." Mboten saged jawab, Cek. Karena sudah disyariat tarekat hakikat makrifat, sudah ditetapkan oleh Allah, fisiknya Kanjeng Nabi, raut wajahnya Kanjeng Nabi, perilaku nasabnya Kanjeng Nabi ngene. Niki mursid-mursid ingkang didikan boten ngalami sing rusak kehendak Allah. Panjenengan nggih pun semerap. Pinter lek maca kitab anjen diajari kitab. Dipelajari, diwaca sampai duwe 5 lemari. Tapi mboten kepanggih Rasulullah wani nyampeaken ngeten. Padahal kula goroi. Wis kono pinter saiki wis ngene kon iso nguasai kitab iki, kitab iku. Kon nang nggenmu kon tak gawe buku. Ngoten. Mursyid niku napa? Pun jelas lek ngaku-ngaku nggih pun digambaraken dateng setan. Mursyid niku setingkat Nabi Bani Israel. Berarti kan ngaku nabi awake, setingkat para nabi. Atus-atus panjenengan. Mengenal Allah gak ada mursyid melalui sholawat sampai mangke kepanggih datang Allah melalui sholawat mawon. Melalui sholawat iki sampai kepanggih datuwa mboten enten sing ngeteraken digoroi sampean. Nggih, atas-atas sampean masih pondoke gedhe mondoke napa kula mantun ngoten ngedepi tiang-tiang ngoten niku. Ternyata ten griyane masih dipanggil kiai dalem, ternyata khodaman jin. Kula tiang bodoh mboten ngerti napa-napa, kepanggih kula tiang niku pondoke ageng. Kula kiambek cara akal endi mungkin pondok iki pondok kaya ngene. Kok jerone jin kabeh. Nggih, termasuk kula mengenal jin Lot.
nggih ten griyane pondok niku ten niku ten nganu mawon cek mboten dados fitnah pemimpin agama niku. Wae tiang-tiang kabeh ngakoni iku wali, iku ngene turunane Rasulullah iki. Ternyata di dalam rumahnya wonten Jenlot. Jenlot niku nggih bentuke sak meten sak botol ngeten. Nggih enten siunge. Termasuk sing ngandani atos-atos panjenengan nggih, panjenengan atos-atos. Lek lara, lek napa, lek ancene lara, periksa dulu ten medis, ten dokter. Nggih, pun jelas enten fisike lara, bendol iki ya ngoten. Lek sampean melalui tentiang sing sampean anggap pemimpin agama napa malih sing rupa secara Indonesia niku wau digawe nyambut gawe panjenengan tanggamu lara ati. Ngarepe omahmu disirami ngene niku pembohong kabeh, Pak. Moko ten mriki ajarin mboten enten sing ngoten-ngoten selawat mawon, Mas Herman. Dadose Kanjeng Nabi niku pun ditetapkan secara perilaku, secara kehidupan Kanjeng Nabi, secara fisik Kanjeng Nabi mboten saged dirubah. Kanjeng Nabi lek ngepanggi umat seluruh dunia niki dengan fisik yang sudah ditetapkan syariat tarekat hakikat makrifat oleh Allah. Lek enten sing cerita-cerita ngoten niku sampean tinggal. Oh masih role ku pinter ngene nggih wonten tulisane. Boten enten tulisane boten saged nerangaken. Atas panjenengan. Lek atas sulap-sulapan tangane panas 5 menit ten mriki saged tangane nyedot nggih bali sangge. Saged dulinan ten mriki niku. Tapi panjenengan pun ngalami oh tangan niku sok panas wali. Oh tangan niku nyedot wali, nggih wali setan nggih. Tapi wali Allah mboten ngoten. Wali Allah niku napa ucapane? Yai, kula ngeten-ngeten Yai. Oh iya wis. Muga waras ya nduk ya, selawat sing akeh. Lho selawat didikekno. Nggih, lek sing kula ya napa? Oh ngene kula cepenge kene. Waduh sik ayu rek tak kusuk titik lho iku. Lah plaet. Ayu tak kusuke titik dados atos panjenengan sak benere lek ancene panjenengan melalui sholawat mangke niku sing asli krana panjenengan ora usah kepingin napa-napa sudah ditetapkan melalui syariat melalui Al-Qur'an niku pun jelas hake Allah mangke panjenengan ingkang diketemui sak benere masih kepanggih malaikat nggih mboten ngaku malaikat masih Kanjeng Nabi kepanggih nggih mboten ngaku nabi enten syariate aku Muhammad diutus Allah dadi pemimpin utama agama Islam enten syariate mboten enten dengan perilaku dengan dijalani oleh Rasulullah mangke panjenengan kepanggih piyambak mangke panjenengan semerap piyambak niki sing asli niki sing palsu lah ngoten nggih. Tapi lek panjenengan melalui wirid-wirid ingkang kula sebut wau menika nggih sun mata ajiku nggih senika niki melalui angin melalui geni melalui napa meniku niku sedanten tipu daya laknatullah atas panjenengan nggih dadi panjenengan nglampahi Al-Qur'an mawon. Gampang nggih niku wau pun sampean bersolawat terus mboten di atas ndukur sadada, sampean nyambut damel bersolawat, sampean nikali TV bersolawat, sampean ngomong yugane bersolawat, sampean ngumpuli ibadah bojone panjenengan bersolawat mangke panjenengan nggih ngerti kiambek. Ngerti kiambek panjenengan. Pun niku tek kuncine. Cerdase yugane sampean, laduni anake sampean nggih selawat niku dalane. Mboten enten wirid khusus engko aku tak nglakoni ibadah ngumpul bojoku, Jumat niki, pon niki, Rebo niki. Ceke anakku dadi laduni ilmu sing diwaca, wirid sing diwaca, susupi ten jin. Wis alit saged ningali jin wis napa. Koncoan ten mriku. Nggih, atas panjenengan. Tapi lek pun sholawat sampean lampahi sebelum sampean ibadah ngumpuli bojoe panjenengan sampean lek saged nggih salat hajat riyen sampean sholawat riyen sampean kumpuli mangke Allah ingkang maringi laduni masih kepanggih jin masih kepanggih napa mboten kiraaken sanjang sampean digelok ngene ten lari alit niku wau. Niki lek sing ahli sholawat bapake. Tapi lek sing ahli wirid-wirid menika
Mak, di pojokan iku ana jin. Niku lho baru tentu digoroi krana pojokan iku cerita-cerita papane jin. Lah niki nggih Mak Nur nggih. Dados lek lare alit niku wau kersane pun masih semerap, masih nopo, kadang mboten tepak. Nggih, omah niku ana jine ya. Ngoten ya Mbak Nur ya. Ana kono ana jine ngoten. Mboten enten sing cancang lari-larian. Mboten enten. Mboten. Sing lari alit cerita, lek sampean mboten percaya. Lari alit pitu ngeten kula cerita wis. Oh, tak cekel tuyul iku ngene-ngene. Lha iku tuyule ono kene. Kula dudukaken nang lari alit. Ayo, ana tuyul apa enggak? Oh iya ono gundul ya seru. Padahal mboten. Lah niku belum tentu lek lari alit Mbak Nur. Mboten tentu bener Mas Herman. Ngoten ya. Tapi lek panjenengan ten mriki melampaui sholawat zikir lan tasbih, kirim suratul Al-Fatihah dateng wali-wali Allah niku pun sukses dening ngajenge Allah. Ibarate dalan nggih wis pun mulu sampean. Mangke nggih anak putra-putri panjenengan nggih diparingi dateng ilmu laduni senajan sekolah umum. Mboten sekolah umum sing soro-soro niku saged piyambak. Iki apa le? Saged ya. Oh iku A B C D E F niku saged piyambak. Ngoten. Tapi lek melalui ilmu lenger-lenger anak akhir dadi mangan lemah. Nggih. Atas-atas panjenengan niki dadose ilmune niki wau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari syariat tarekat hakikat makrifat menika ditetapkan fisike senajan tiang negara pundi mawon Kanjeng Nabi atas perintah Allah ngepanggi tiang ingkang iman nggih tetep kalian fisik syariat tarekat hakikat makrifat boten tergantung sing kepanggi. Nggih pun jelas nggih cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.